tarik Mas Joko. Iya. Kringin sumpah. Tak pijeti, tak pijeti. Galo, galo, galo. Nuwun sewu Mas kula badhe nderek pirsa. Pirsa napa? Napa leres niki daleme Mas Joko. Iya, iya, iya. Piyantune alit Mas kumis tipis lenjer kuning. Pilih mlampah Piye? kados raden brotos. Wedan. Ora neruti ning sliramu kuwi sapa? Asajake aku wis nate pirsa. Sumpah lali. Masa? Sumpah lali. Akeh sing tak pikir. Alah kuwi kakean wedokan ngono kuwi. Ora. Wedokan apa lho? Ngapusi kok. Aja dadi ati dek aku pancen lali ning sliramu katon siji. Wingi katon lemu ning saiki saya kuru. Apa tenan ya Mas kepingin dikek. Kok sumpah aja dadi ati dek aku pancen lali ning sliramu katon siji. Wingi katon ayu ning saiki nyuwek motong. Gandrung lu. Mas Joko balem-balem nanti mangkene wingi tambah ayune saiki saya